يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, para pinisepuh, Bapak Ibu jamaah pengajian Tombo Ati yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Allah Subhanahu wa taala paring kula panjenengan sami saged ngempal dumateng majelis yang insyaallah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan sami senantiasa diberikan kekuatan Allah untuk selalu berada di tempat-tempat yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat kanthi salam kaunjuk dumateng Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sami saged istiqomah anggenipun nindakaken sunah-sunahipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan mugi-mugi benjang dateng hari akhirat pikantuk syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya, majelis menika majelis yang selalu dalam sebat sebagai majelis yang diberkahi oleh Allah, keranten majelis ilmu, majelis yang hafathumul malaikah, dikelilingi oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala di tempat Baitullah, di masjidnya Allah Subhanahu wa taala. Dan panjenengan dalam kondisi insyaallah dalam kondisi yang sehat secara dohiron wa batinan. Keranten awal pertama kali memulai kegiatan pagi lah panjenengan pasti awal pertama kali melaksanakan sholat subuh niku mawon sampun Masya Allah disaksikan oleh para malaikat Quran al-Fajri. Jadi disebut disaksikan oleh para malaikat bila sholat subuh niku menjadi sholat yang sangat istimewa sekali. Orang yang bisa memulainya dari aktivitas pertama kali niku sholat subuh niku Masya Allah. Kanjeng Nabi nate ngendikan niku berdoa, Allahumma barik fi ummati, barik ummati fi bukuriha. Ya Allah, berkailah umatku di pagi harinya. Bukur niku awal-awal pagi. Nah, tiang nek salat subuh niku kan ngaten. Sakderengipun masuk dateng materi nggih. Ulama itu mana memberikan pendapatnya mana yang lebih afdol, lebih baik antara salat subuh itu di waktu golas niku tasik rondok peteng. Tapi semua sepakat nggih, salat subuh niku kan fajar sodik. Ciri nipun masuk waktu subuh niku kan fajar sodik, boten fajar kadhib. Nah, bedanipun fajar kadhib niku nek jenengan mirsani kados enten segitiga warna putih. Terus napa niku cahaya niku dereng bener-bener melebar niku namanya fajar kadhib. Fajar kadhib niku fajar yang semu. Tapi kalau fajar sodik niku fajar yang hakiki. Nah, sebenarnya
matahari niku walaupun belum terbit itu cahayanya sudah memancar. Nah, waktu masuk subuh niku fajar sodik. Nah, di fajar sodik niku mangke kan ketinggal enten kados garis melengkung warnane kekuning-kuningan niku fajar sodik niku masuk waktu subuh. Nek sakniki lak penak keranten kula panjenengan sami langsung melihat melalui jam, terus kemudian ada adzan. Tapi untuk menentukan menika niku memang yang paling krusial niku nggih menggunakan waktu fajar sodik niku. Fajar sodik itu masuk subuh. Lah, nanti di fajar sodik niku enten napa istilahnya fasenya, fase mulai rondok terang. Lah nek sing gelap, tasik gelap niku namanya gholas atau taglis. Taglis niku umpama mboten enten lampu, kula panjenengan sami niku melihat itu tidak saling mengenal, artinya cek peteng. Niku namanya pun taglis. Lah menurut madhab Syafi'iyah, waktu sholat subuh yang paling afdol niku ya di waktu masih gelap. Di waktu masih gelap. Tapi kalau madhab Hanafiyah niku pun mulai terang, terus mulai ketok. Teng jobong-jobong ini mulai ketok tapi dereng terbit loh nggih. Dereng terbit matahari. Nah niku kalau menurut Hanafiyah, tapi madhab Syafi'iyah mengatakan yang terbaik dan itu dalilnya kuat niku nalikan tasik peteng. Lah niku mangke tiyang salat subuh niku malaikat niku dijelasaken teng kathah para ulama. Malaikat niku kan enten malaikat malam, enten malaikat pagi. Atau orang menyebutnya malaikat siang, walaupun sebenarnya malaikatun nahar niku pagi, malam kalih pagi. Nah di posisi subuh niku unik, kalau niku gambarnya kaya jenengan nek nyuwun napa nggih wong sing nyambut damel sip-sipan ngaten lho. Kan enten ta sip-sipan ngaten niku. Sip-sipan terus operan ngene. Ki tugasmu, ki tugasku, wayahe jam sakmene, wayahe jam sakmene. Lah kumpule malaikat niku pagi kalih malam. Karena malaikat malam kan dinese bengi nek cara ngaten. Lah nek malaikat isuk dinese kan isuk sampai awan ngaten. Mangke nek dalu niku gentenan malaikat malam. Lah ngumpule niku tenggene waktu subuh niku. Ape operan. Nek tiyang kesehatan apa anu sip-sipan niku mesti mudeng model operan ngaten niku kan tekan dhisik. Lah malaikat malam, malaikat pagi niku kumpul di belakang imam. Mulane kenapa sholat subuh niki sing sae niku berjamaah. Karena posisinya dia di belakang imam niku. Lah mangke nek sampun rondo awan niku mulai ini pulanglah malaikat malam itu gentenan saiki malaikat pagi ya atau malaikat siang. Terus mereka kembali maka disaksikan oleh para malaikat Allah. Lah keutamaannya subhanallah jenengan didoakan. Orang memulai aktivitas pagi niku bahkan kata ulama gini, orang itu seringkali di posisi tidur niku sing rata-rata sadurunge turu kadang-kadang lali mboten ndonga dan yang lain-lainnya niku kadang ngimpi-ngimpine niku mimpi-mimpinya itu babakan sing donya kabeh. Nek babakan donya kabeh niku teng otak, hati, semua pikiran niku babakan donya. Nah niku menimbulkan keresahan di dalam hati. Nah ketika orang bangun kemudian sholat subuh, disitulah kemudian kita sholat niku cara kasaren donya ki diselehno, donya ki diselehno, diserahkan kepada Allah. Makanya wong nek sholat subuh niku kraos enteng, ngapa malih kok saged tindakan datang masjid niku sanse enteng. Tapi kalau jamaah niku meng diutamakan jenengan jamaah karena posisinya malaikat pagi dan malam niku berada di belakangnya imam niku. Maka orang yang memulai aktivitasnya dari pagi subuh niku masya Allah. Jenengan melampah mawon sudah berapa banyak kemudian pahala yang kita dapatkan disaksikan lagi oleh para malaikat Allah. Mulane kula meyakini betul. Napa malih terus kemudian aktivitas pagi panjenengan terus kemudian ditambah lagi memulainya dengan pengajian
dengan majelis-majelis ilmu seperti ini. Masya Allah, itu luar biasa. Makanya kalau selalu menyebutkan insya Allah diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, tiang berkah niku umumnya disebut ziyadatul khair, bertambahnya satu kebaikan. Nah, kebaikan itu semakin bertambah. Maksud kebaikan niku nopo? Kebaikan niku mboten mesti harus berupa harta. Kebaikan itu adalah pokoknya apa saja sing dadosaken tabungan jenengan mangke sing jenengan pendet datang akhirat niku namanya kebaikan. Sesuatu ini disebut apik nek apik kanggo akhirat. Sesuatu disebut jelek wi Allah elek kalau itu nanti buruk untuk akhirat kita. Pun ngaten mawon cirine. Apik ki apa? Apik ki nek apa sing tak lakoni napa sing jenengan tindakaken jenengan niku amalkan kok berdampak sae tenggene akhirat niku berarti kebaikan. Tapi apa saja yang kita lakukan berdampak buruk untuk akhirat kita niku disebut elek. Nah, disebut Allah. Lah tiyang ngatos ngaten niki bertambah kebaikan keranten niki dalam sampai akan teng pundi-pundi kula niku nembe ngeh anak kula nek dolanan laptop kula, dolanan misalipun HP kula. Niku kan senengane ndeloke sing di deloki niku kan YouTube kartun. Film kartun mawon, pokoke kartun-kartun ngaten niku sing dideloki ngaten niku. Nah, giliran kula buka YouTube niku sing metu teng ngene beranda. Ning gone napa istilahnya pinggir-pinggire niku isine kartun kabeh. Nah, ternyata ngaten. Apa sing digoleki apa sing sering didelok ya niku sing bakal muncul akeh. Lah urip niku nggih kados ngaten niku. Sing jenenge sakniki istilahnya algoritma. Urip nggih kados ngaten niku. Sing jenengan padosi sae, nglakoni sae niku bakal petuk akeh kesaenan. Sing metu kuwi apik kabeh. Jenengan kepanggih tiyang ingkang sae. Jenengan napa kepanggih amal ingkang sae. Niku semakin kita berada di tempat-tempat yang bagus, goleki sing apik-apik, bakal ketemu akeh kesaenan. Sing elek niku semakin lama semakin kemudian berkurang. Keranten sing tenggene berandane jenengan niku semua kebaikan. Kula pikir-pikir oh iya bener ya algoritma urip ki kaya ngono. Wong sing apik ya bakal nglakoni apik bakal dipethukno kalih sing sae-sae. Wong nek elek niate elek sing digoleki elek mesti bakal dipethukno sing elek-elek. Wong sederhanane ngaten niku. Makane subhanallah niku kados ngaten niki bakal dipertemukan dengan kebaikan. Mulane kula niku nembe oh iya ya dulu Kanjeng Nabi niku memberikan penegasan para sahabat juga. Wong kok iso salat ajeg misalnya tenggene masjid dan niku berat sekali. Niku kan disebut dia bisa menjadikan saksikan bahwa dia itu adalah orang yang baik. Saksikan dia adalah orang yang baik. Nah, bahwa dia adalah orang yang baik. Karena dia akan dipertemukan dengan kebaikan. Maka bisa dijadikan indikator kalau dia orang baik. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ingkang badhe dalam kaji inggih menika surat Al-Isra. Yang pertama surat Al-Isra ayat 79. Mangke kemudian 80. Beberapa kali ini sudah sedikit pernah saya singgung, tetapi subhanallah ilmu niku semakin dikaji, semakin kita mendapatkan hal-hal yang baru malih. Mboten enten entake. Mulane ilmune Gusti Allah niku mboten enten entake. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan dari sebagian malam wa minal laili fatahajjat bihi, maka bangun dan sholat tahajudlah. Hujud itu adalah tidur, tapi kalau tahajud itu adalah bangun, ya, bangun dari tidurnya. Nafilah makanya dalam sampai akan ini pendapat ulama agak berbeda-beda.
sebagai tambahan untukmu. Sejatosipun ayat ini kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya, mudah-mudahan Allah itu membangunkanmu, mengangkatmu, Tuhanmu itu mengangkatmu mendapatkan maqaman mahmuda, tempat yang terpuji. Nah niki nyun sewu niki dalam waosaken. Jadi kalau di sini kalimat nafilatalak, kalau hujud tadi tahajud, makanya ulama mengatakan begini, sing disebut sholat tahajud kuwi sholat sak badane turu. Nek awakmu ora turu berarti ora disebut sholat tahajud. Enten ulama sing berpendapat begitu. Karena tahajud, hujud ki turu, tahajud ki tangi teko turu. Sehingga kalau panjenengan misalipun bakdo isak senaoso kok kemudian bakdo isak muni istirahat terus panjenengan bangun, sholat niku sudah bisa disebut sebagai sholat tahajud. Karena makna tahajud itu adalah bangun dari tidur. Nah, bangun dari tidur. Makanya kata ulama tahajud itu pastikan dia dari tidur dulu. Nanti kalau sebelum tidur ya enggak apa-apa sebelum tidur, tapi tidak bisa disebut sebagai tahajud. Nah, ini misalnya aku wedi kok wis kok dalu nyun sewu mboten saged turu, mboten saged istirahat. Terus aku tak salat 2 rakaat sik cah sadurunge turu. Nggih mboten napa-napa, tapi tidak bisa disebut sebagai salat tahajud. Lah teng niki nafilata lak ai karomatan laka. Menurut pendapat ulama, nafilah itu untuk Kanjeng Nabi disebut sebagai karomatan laka, penghormatan kepada dirimu. Ning pendapat yang lintunipun mengatakan Muhammad itu sebagai tambahan untukmu, nafilah kita tambahan untukmu. Maka para ulama berpendapat, ada yang berpendapat niki diwajibkan untuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi mboten diwajibkan untuk kita semua. Keranten menapa? Keranten sing wajib niku naming 5. Selebihnya dari 5 sholat 5 waktu niku maka semua disebut sebagai tambahan. Dados sing wajib niku naming gangsal niku. Selebihnya itu hanya tambahan. Artosipun tambahan nek dilakoni nggih mendapatkan kesaenan, nek mboten dilakoni nggih mboten dosa. Lah ngaten iki nyuwun sewu, ampun sampai ngaten. Sing tambahan dadi prioritas, sing wajib mboten dados prioritas. Nah, tiyang niku kadang-kadang sering kualik-walik. Sing tambahan niku malah justru luwih khusuk tinimbang sing wajib. Nah niki catatan. Ampun kados mekaten. Dados salat sing wajib niku malah kudu sing tenanan. 5 waktu itu. Adapun yang tambahan-tambahan itu, nah niki sifatnya nafilah, sifatnya hanya sunnah. Ada yang sunnah muakkad kados dene salat malam ini, kados dene salat malam. Tapi 5 wajib niki ampun kemudian saestu-estu ditinggalkan, karena tidak ada yang kemudian jatuh salat itu. Kalau semuanya bisa jatuh, dalam nyate nyampaikan nek haji kuwi kanggo sing mampu. Nek poso ya kanggo wong sing mampu, saged ditukar dengan kafarat poso, ngaten niku kan saged. Terus kemudian nek zakat nggih tanggung tiyang sing mampu. Ada saja sesuatu yang jadi dispensasi atau rukhsah kemudahan. Kados dene syahadat, jenengan syahadat niku kan seumur hidup wajibnya nek namung setunggal syahadat niku. Tapi nek sholat lak mboten, nek sholat lak mboten. Sholat sampai kapanpun, sampai kemudian menutup mata tetap diwajibkan untuk sholat. Mulane nyuwun sewu, nek panjenengan kok biasanipun napa niku ngancani napa istilahnya nggih tiyang ingkang sakit, jenengan sing nunggoni tiyang gerah, tiyang ingkang sakit, tiyang ingkang gerah niku nggih ada kewajiban tetap kemudian sing sakit niki untuk sholat. Mulane jenengan kedah mengingatkan, jenengan sampun sholat napa dereng, jenengan ingatkan. Senaos sampun sepuh ngaten niku,
Nek sepanjang piyambake niku tasik saged emut lho nggih nyun sewu. Nek pun mboten pun kehilangan kesadaran, nek pun mboten kewajibannya sholat. Tapi kalau masih ingat meskipun lisan ini tidak bisa mengucapkan mripate jek niku kok mripate nggih mboten saged kedip, tapi tasik sadar paham niku kewajibannya untuk tetap sholat dengan hatinya. Mulane jenengan emutaken, Pak, Bu, niki pun wancine sholat, monggo jenengan sholat rumiyin. Misalipun nyun sewu gerah stroke, terus kemudian naming saged duduk tenggene kursi roda, napa naming saged napa niku rebahan tenggene tempat tidur. Niku sing nunggoni niku memberikan instruksi arahan atau mengingatkan. Bah jenengan niki pun wekdalipun salat maghrib, monggo jenengan salat maghrib riyin. Nah, niki contonipun nggih. Terus mboten kemudian jatuh, tetap terus kemudian taklif niki kewajibannya tetap menjalankan. Niku nek salat. Makanya subhanallah. Lah ning mriki kalau panjenengan melakukan nafilah tambahan, nafilah talak asa ya ba'asaka rabbuka maqama mahmuda, senaosa niki kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi jenengan cek tengene ayat Al-Qur'an, Kanjeng Nabi niku nggih teng wingkinge niku nggih para sahabat kadang-kadang Kanjeng Nabi salat niku mulane Kanjeng Nabi niku mboten kersa kemudian kok salat tenggene masjid karanten riyen niku kathah akhirnya kemudian di belakangnya itu yang mengikuti para sahabat. Wedi nek Kanjeng Nabi niki iki dadi wajib. Mulane Kanjeng Nabi nang salate tenggene griya. Nek pas wayahe salat sunnah. Makanya para ulama ngendikan nek salat sunnah ki berapa salat sunnah nek sing iso dilakoni ning omah lakonono ning omah. Lain ngaten. Kecuali misalipun salat duha jenengan kok saking daleme panjenengan punya niat menuju masjid hanya untuk sholat duha. Ini kan hadisipun, masya Allah, ini pahalanya besar sekali. Kados ngaten ini jenengan niati. Terus saking dalam, terus untuk pengajian kok disambung aku ya pengen sholat sekalian sholat duha. Ini contohnya pun. Terus wa ayyab asaka rabbuka maqama mahmuda, nek jenengan diangkat derajat Kanjeng Nabi diangkat derajatnya maqama mahmuda. Maqam mahmuda itu tempat yang terpuji niku maqam napa? Lah niki hal yang baru yang dalam kemudian coba kaji kalau riyen niku ternyata kan kita taunya sing jenenge syafaat. Maqam mahmuda niku syafaat. Kanjeng Nabi diberikan hak untuk memberikan syafaat atas izin Allah. Jadi orang yang berdoa ketika azan selesai adzan lalu panjenengan berdoa Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Muhammadin wasilata wal fadilah wa ba'asullahu wa maqama mahmudan allati wa'ata. Itu kan maqam mahmudan allati wa'ata, makom yang engkau janjikan itu adalah makom syafaat. Mayoritas ulama begitu. Terus Kanjeng Nabi niku diberikan makom syafaat, memberikan syafaat atas izin Allah. Nah selama ini kita taunya syafaatipun Kanjeng Nabi niku hanya dua, syafaat yang sifatnya umum, syafaat sifat khusus mawon. Tapi menurut ulama misalkan Fudail bin Iyad, syafaatipun Kanjeng Nabi niku wonten gangsal. Ya Masya Allah. Setunggal niku disebut syafaat ammah, syafaat sing sifatnya umum. Sing nomor kalih fi idkhali qaumin al jannata duna hisab, insyaallah. Nglebokno satu kaum surga tanpa dihisab. Ini menurut pendapat Fudail bin Iyad. Sopo sing gak pengen mlebu swarga tanpa dihisab. Nah, ketika dalam satu hadis, bukankah semua orang itu dihisab? Betul kata Kanjeng Nabi, tapi didudohno tok. Diduduh notok ini kalau catatan itu jenengan ngejer, kalau ngejer diduduh no catatan, tapi tidak kemudian dihisab. Insya Allah. Nah nek nglebu tanpa hisab ini sopo sing gak pengen ya. Hisab ya bote rame. Karena tengene Al-Qur'an itu kan
Setiap nikmat itu kan pasti dihisab. Summalatus aluna yauma idzin anin naim. Jenengan kan di apa wae nikmatnya besok kan dipertanggungjawabkan. Mulane kan habut niku. Ambekan kan yo nikmat, ambekan sudah dipertanggungjawabkan. Waktu jenengan punya waktu kan nikmat, somben ya dipertanggungjawabkan. Lisan, nikmatnya lisan dipertanggungjawabkan. Telinga mendengar dipertanggungjawabkan, dihisab somben tengene akhirat. Tangan nikmatnya tangan iki saged bergerak dipertanggungjawabkan, dihisab besok di hari akhirat. Itu kabeh nikmat. Sing menjadi nikmat itu besok akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah. Lah kok sak mono kae. Mulane sampai enten sing bertanya kepada Imam Ali. Lah nek wong sak mono kae terus dihisab, lah hisabe catetane sak mono kae terus pripun? Lah Allah itu Maha Kuasa. Jirine Imam Ali ya sederhana. Lah saiki pikirno, iwak ning gone laut iki lho sak mono kae sing menehi rezeki sapa? Lah kok iso kaya ngono? Lah nek mek hisab ya gampang ngono. Mulai sekarang orang sudah bisa memahaminya. Wah hisab niku kanton direkam cara kaya direkam diduduhno kok. Kalau panjenengan sami ini kan kaya enek CCTV nih. Nek sane CCTV kan didelok kabeh mulai A sampai Z ketok. Ngupil opo ketok kabeh. Kan ketinggal sedanten. Lho apa susahnya bagi Allah? Nah, ini contoh sederhana. Makanya nomor 2 nih Masya Allah. Yang nomor 3, fi qaumin min muwahhidi ummatihi istaujabun nar bidunubihim fayashfa fiha nabiyuna sallallahu alaihi wasallam wa man sya'allah ayyashfa'a wa yadkhulunal jannata wa hadhihi syafa'ah yallati angkarat hal mubtadi'ah al khawarij wal mu'tazilah. Nah niki sing ditolak kareh tiang khawarij kareh tiang mu'tazilah. Syafaat jenis yang nomor 3 ini. Tapi sebagai ahlu sunnah wal jamaah ya kalau mempercayai. Napa niku? Setiap kaum yang mentauhidkan ya, yang mentauhidkan Allah asline dhek iki wis istaujabun nar. Jadi wis pokoknya iki mesti mlebu neraka dengan bidunubihim, dengan dosa-dosanya. Tapi atas izin Allah Nabi Muhammad bisa memberikan syafaat dan masuk ke surganya Allah. Masya Allah. Jarine Mu'tazilah orang mungkin nek ngono penak nek carane. Lho kita kan enggak tahu. Wong niku hak prerogatif Allah. Pertimbangannya Allah jelas adil. Allah kalau menghukumi jelas adil. Lah nek Kanjeng Nabi kemudian memintakan dan Allah mengizinkan, apa salahnya? Makanya Masya Allah. Kanjeng Nabi niku syafaatnya itu makanya berbeda dengan syafaat-syafaat nabi-nabi yang lainnya. Yang nomor 4, nah niki fi man dakhalan nar minal mudznibina fayakhrujuna bi syafaatin nabiyina sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi minal anbiya'i wal malaikati wa ikhwanihim minal mu'minin. Dados lah niki yang nomor 4. Lah wong nomor 3 nih, nomor 4 wis saged kok. Nomor 4 niku wong sing mlebu neraka dari orang-orang yang berdosa, tapi kemudian mereka keluar tuh dengan syafaat Nabi dan nabi-nabi yang lainnya. Nabi Muhammad dan nabi-nabi ini termasuk orang yang mukmin pernah dalam sampai akan. Makanya Imam Hasan Al-Basri nate ngendikan akeh ana wong sakang soleh. Sapa ngerti sok ben ning akhirat wah akeh sing iso disyafaati kalih tiang sing soleh niku. Dan niki termasuk umum dalam arti nabi-nabi juga bisa memberikan itu, tapi atas izin Allah bareng-bareng. Termasuk orang-orang yang beriman itu bisa memberikan syafaat atas izin Allah. Sudah masuk neraka niki. Lah nek wis mlebu neraka mawon saged napa malih niki sing Kanjeng Nabi punya hak syafaat sebelum masuk neraka. Lah ngaten niki kan tetep wong jenenge wong nyuwun sewu nggih. Dalam madhab ahli sunnah wal jamaah wong dosa niku ya tetap mlebu neraka, tapi tidak selamanya berada di dalam neraka. Tapi nyuwun sewu ampun jenengan gambarno iso mlebu neraka ndas sing penting kok mlebu swarga ampun ngaten. Masalahe sing paling rendah neraka paling rendah sikil mancik ngene tok sirahe umup je. Apa kepala ini kemudian mendidih otaknya insyaallah. Yang nomor 5 ya niki fi ziyadati darajat fil jannah.
Jadi di derajatnya syafaatnya Nabi itu meningkatkan derajat. Nah ini disetujui kalih Mu'tazilah. Mu'tazilah setuju nek kuwi, nek sing lintu-lintune iki ora patek setuju deh. Nah terus Kanjeng Nabi niku enggak ada 5 syafaat. Makanya kula niku sederhana ngene ngaten niki. Paling ciri gampang sederhana, Kanjeng Nabi kenapa kok mendapatkan hak prerogatif tempat syafaat? Keranten Kanjeng Nabi ngamalaken salah setunggalipun salat tahajud. Nah maka sederhana, gambaran sederhana. Tentu dengan amal yang lainnya tetap kita berharap Nabi juga memberikan syafaat. Tetapi nek sing disenengi kalih Kanjeng Nabi, kita berusaha melakukan seperti yang disenengi Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi tidak pernah meninggalkan sholat tahajud, piye supaya kula panjenengan sami iso nglakoni napa sing diremeni, sing didemeni kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supados nek wong seneng lek ngaten, misalnya contoh, tiyang niku kan sederhana. Wong ki asline kekancan sae niku gara-gara padha sing disenengi. Nah, jadi kata Cak Vito, nek padha disenengi lah, akhirnya gathuk. Soalnya contoh, tiyang seneng sepedahan bakal dipodhokno karo wong sing seneng sepedahan. Mboten mungkin wong sing gak seneng sepedahan, senengane nyuwun sewu, senengane misalipun olahraganipun cara ngono aku mah ora sepedahan, aku mlaku-mlaku wae. Ya mboten tok. Aku anak sepedahan kok melaku ya, anak sepedahan wong bar mulai sepedahan kok mangan-mangan sik. Bakal ditemokna kalih tiyang sing seneng sepedahan. Olahragane badminton, ya ditemokna kalih tiyang sing senengane badminton. Kan padha senenge. Akhirnya terus kekancan. Kekancan raket soalnya sing disenengi kuwi. Tiyang niku lho senengane akik, ya ditemokna kalih tiyang sing senengane akik. Ha kula enggak ada kanca niku. Dua ini saling bertentangan. Sing siji niki gedhinge gak kaprah kalau akik, sing siji masuk senenge karo akik. Kula niku antos gumun seneng akik niku, akik 20 juta iku gumun dituku ngoten niku. Tapi sing siji malah watu kok mbok tuku, watu mbok tuku. Wong kan benten-benten. Tapi bakal dipertemukan dengan orang sesuai kesenangannya. Nah, artosipun napa? Sesuatu niku nek sing disenengi niku bakal ketemu kali yang disenengi. Lah ini gambaran sederhana. Makanya terusipun kan enten nggih nek panjenengan tasik kemotan salah setunggal sahabat Kanjeng Nabi sing nangis nek pokoke rindune nek ketemu Kanjeng Nabi gak karon. Pokoke sedina ora ketemu Kanjeng Nabi sampai akhirnya terus kemudian awake kuru kok loro-loron. Ditangleti Kanjeng Nabi awakmu kok koyo ngene lara mboten Kanjeng Nabi. Kula namung mikir nek mikir akhirat kula benjing niku mboten saged kepanggih jenengan. Dan jenengan teng dhuwur lah, kula kan mboten mungkin. Terus Kanjeng Nabi nek antam aman ahbabta, kowe engko bakal dikumpulno karo wong sing mbok demeni, mbok senengi. Lek kowe seneng karo Kanjeng Nabi nggih berarti dia akan bersama Kanjeng Nabi. Niki contonipun secara sederhana. Senoso amal sedanten tuh Kanjeng Nabi niku nyenangi amal apa saja sing sae-sae. Tetapi ketika khusus sholat tahajud ini memang diwajibkan kepada Kanjeng Nabi meskipun tidak diwajibkan kepada umatnya. Bahkan siwak nih kalau siwak, sikatan lah nek cara sakniki ini sikatan. Niku Kanjeng Nabi nate ngendikan, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Oh andekan tidak memberatkan umatku, pasti aku wajibkan untuk gosok gigi napa siwak, ngangge siwak niku. Niku Kanjeng Nabi, ini contohipun. Kula lanjutaken. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, dan ini yang menjadi kemudian berikutnya doa wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin wa ja'alli min ladunka sultanan nasira. Katakanlah Rabbi adkhilni, ini penting saya itu. Ini ayat yang berikutnya yang kedua. Katakanlah kepada Kanjeng Nabi kepada sinten iki Kanjeng Nabi Allah mengatakan katakanlah Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin wa ja'alni min ladunka sultanan nasira. Niki doanipun Kanjeng Nabi, Tuhanku masukkan, diminta untuk mengatakan Tuhanku masukkan saya ke mudkhala sidqin. Mudkhala itu tempat masuk yang sidqin itu nanti akan saya jelaskan. Sidqin itu secara sederhana itu tempat sidqin itu yang benar-benar sae, yang benar-benar baik, saestu saya.
Tapi nanti ada pendapat ulama makna ini berbeda-beda. Lalu kemudian keluarkan saya dari tempat yang juga sidkin. Lah niki kalau secara umum tafsirnya sebenarnya ini kisahipun Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi niku dikeluarkan dari Mekah lalu dimasukkan ke Madinah nalikane hijrah. Dados masuknya Kanjeng Nabi mudkhala sidkin itu masuk Madinah dikeluarkan dari Mekah. Niki tafsir secara umumipun. Jadi katakanlah adkhilni mudkhala sidkin wa akhrijni mukhraja sidkin. Dados mudkhal tempat masuk yang dimaksud ini adalah Madinah dan tempat keluar yang dimaksud niki adalah Mekah. Dados qala al-Qatadah, Imam Qatadah mengatakan yakni al-Madinah. Jadi adkhilni mudkhala sidkin yakni al-Madinah yaitu Madinah wa akhrijni mukhraja sidkin, keluarkan saya dari tempat itu yang dimaksud adalah Mekah. Nah, menurut Ibnu Abbas benten malih. Menurut Ibnu Abbas yang dimaksud adalah adkhilni mudkhala sidkin, masukkan saya di tempat masuk yang benar-benar baik, itu disebut sebagai al-maut, kematian. Matinya dalam kondisi mati yang baik. Keluarkan saya nanti dari tempat keluar yang baik itu kehidupan sesudah mati. Ini pendapatipun Ibnu Abbas. Terus panjenengan itu berdoa meninggalnya dalam keadaan husnul khotimah, lalu kemudian nanti dibangkitkan oleh Allah di tempat yang kemudian tempat yang baik, ditempatkan tempat Allah yang baik. Maka di sini adkhilni al-qabro, masukkan saya kuburan itu di tempat yang benar-benar sidkin indal maut. Nah ini menurut pendapat ulama kan gini, lah nek kabeh wong kan ora mesti dikubur. Kan enten tiyang sing mati kelelep mboten kepanggih jasadipun. Akhirnya mboten saged dikubur. Termasuk kados dene Firaun. Mulane pendapatipun Ibnu Abbas, pendapatipun Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir itu ngendikan ngaten. Kan ada yang namanya yaumul barzah. Yaumul barzah niku mboten teng donya, mboten teng akhirat. Jadi menunggu panjenengan sampai hari akhirat nanti wong nek sing wis mati niku dinamakan alamul barzah. Alam barzah niki ahli sunnah wal jamaah meyakini, Pak. Meyakini kalau di dalam itu sudah ada namanya azab. Nah, azab kubur itu tidak semua kemudian meyakininya. Tapi ahli sunnah wal jamaah meyakini azab kubur. Cuma menurut pendapat ulama dan begini, sing diazab di azab kubur alamul barzah niku ruhnya, bukan jasadnya. Kecuali nanti ketika roh bertemu dengan jasadnya. Ulangi gini pendapatnya Ibnu Katsir. Wallahu a'lam bishawab. Jadi misalnya pun entek wong matinya tenggelam kan mboten teng kuburan. Glundung teng jurang ra ditemokno. Mboten teng kuburan, mboten dikubur. Maka ruhnya itu yang kemudian di alamul barzah inilah yang kemudian kalau dia baik mendapatkan kemuliaan, kalau dia buruk kan disiksa. Dan yang disiksa itu ruhnya sampai nanti dipertemukan dengan jasadnya di hari kiamat. Ini pendapat ulama. Wallahu a'lam bishawab. Tapi secara logika sederhana Gusti Allah ini ya Maha Kuasa. Cara mengazab dengan jasadnya sekalian kan apa angele. Niku nggih. Makanya terus kemudian ada pendapat begitu di alam barzah niku itu hanya ruhnya yang kemudian mendapatkan azab. Tapi pendapat yang kedua tetap ruh dan jasadnya sebelum besok nanti di hari kiamat kelak. Niku alamul barzah namanya pun. Lah dan riki maka di sini disebut al hayatu ba'dal maut, kehidupan sesudah mati. Maka diminta untuk berdoa dikeluarkan oleh Allah sesudah mati itu ditempatkan di tempat yang baik. Namun ada yang berpendapat ngeten. Nah ini termasuk Syekh Mutawalli Sya'rawi. Yang dimaksud adalah adkhilni mudkhala sidkin. Sidkin yang dimaksud itu punya tujuan. Wong urip ki kudu yen ndongakno Gusti Allah, Gusti kula nyuwun nek diartikan secara umum itu ditempatkan tempat itu dengan punya tujuan. Tujuan urip niku selalu ada dalam dirinya.
Sehingga nanti ketika dia keluar juga tujuannya itu masih dibawa. Lah nek wong mukmin tujuannya nopo? Tujuan hidupnya adalah ibadah. Keranten tiyang niku kathah-kathahipun lali tujuan uripipun. Dados kados dene ngaten digambaraken. Nek jenengan masuk teng ngene toko, masuk teng toko, lak tiap wong mlebu mudkhala, masuk teng ngene dilebokno teng toko cara kasane. Jenengan masuk toko niku kan pun enten tujuan. Aku petuku iki, petuku iki, petuku iki. Aja sampai mlebu toko ora enek tujuan. Ngenteki aban. Lah wong kadang mulane nyon sewu jenengan mlebet pasar, nggih kedah enten tujuan. Nah ibu-ibu sing sae niku ndamel catetan. Soale sing jenenge mlebu pasar, mlebu toko, kuwi jenengan didudono akeh macem-macem. Sing ning catetan ku malah ra didelok. Wong ki dicatet apa malih mboten dicatet. Sing maune tujuane misale tuku susu, ora malah tuku susu kok, teman. Malah tuku jajan. Contoh. Nah ini kenapa kok berdoa begitu? Karena kata ulama menarik sekali. Kemudian berdoa Syekh Mutawalli Sa'roh tak pikir ya leres. Wong urip sering kehilangan tujuan. Karena hidup di dunia ini, kula panjenengan sami sering diombang-ambingkan karena ditunjukkan yang donya ki enake ngene, akhirnya lali tujuan hidupipun. Coba to gamane bayangan. Nah wong sing mboten gadah tujuan, urip niku mboten gadah tujuan, masyaallah. Niku lak kaya dene wong niku mlebu panggok tapi mboten gadah jenengan apa istilahnya GPS. Jenengan terus GPS niku kanggo penunjuk arah niku lho. Nek sakniki ning Google Map ngaten niku. Nek mboten enten niku kan mboten roh arah tujuane napa. Wis tujuane ra enek, mboten gadah arah. Jadi bingung, urip niku bingung. Dan ternyata itu hasil penelitian umumnya orang barat 88% tujuan hidupnya di muka bumi ini pengen hidup kaya raya. Dan nek wis sugih kaya raya terus mek opo? Mulane kadang-kadang wong sugih ki yo gumun aku, bingung karepe dhewe. Sugih itu bingung karepe dhewe karena sesungguhnya yang dia cari kan kebahagiaan hidup. Lah kebahagiaan hidup itu tidak kemudian di luar tapi justru letaknya tuh di dalam. Mulane wong beriman niku benten. Karena musibah kaya napa ngerti tujuan hidup inna lillahi wa inna ilaihi rajiun langsung balik teng nggone Gusti Allah niku atine tenang. Mulane nyun sewu niki dalam sampai akan orang yang punya tujuan hidup itu ada 4. Satu pertama disebut benar-benar punya tujuan hidup itu kalau satu iltizam artinya komitmen. Komitmen niku maksudipun apa? Dados dhek niki komitmen untuk melakukan sesuai dengan tujuan hidupnya. Nyuwun sewu, tujuan hidupnya orang beriman ibadah besok sampai di akhirat mendapatkan tempat yang terbaik. Maka dia komitmen selama hidupnya niki nglakoni napa mawon sing dadosaken besok itu sampai di akhirat dan tujuannya ibadah. Nek mboten komitmen mboten saged disebut sebagai punya tujuan sebenar-benar tujuan hidup. Yon sewu nggih. Nah, niki contoh ada satu kisah niku jenenge Mbah Jum, Masya Allah. Niki kisah realita diceritakan oleh Irina. Dados tahun 2008 piyambake niku cerita kepanggih karo Mbah Jum, jenenge Mbah Jum wong Jogja. Niku dodolan tempe. Dodolan tempe nyon sewu Pak Ibu, niku tunanetra, buta. Lah sing ngeterno niku putune teng ngene pasar niku. Lah piyambake niku terus niku ngobrol kalih putune. Keranten piyambake niku gumun, sing Bu Irinan niki gumun. Niki diceritakan tahun 2008 terus sakniki viral malih. Jenenge niku Mbah Jum. Wong niku buta, wis sepuh, pun sepuh. Lah teng riku sing jenenge dodolan niku bar teng ngene pasar ditinggal kalih putune. Putune soalnya nggih nyambut damel. Nangis sak mboten ngantos 2 jam niku piyambake niku balik putune niki. Terus kemudian ngringkesi soalnya 2 sampai 2 jam niku mesti wis entek tempene niku. Lah perjalanan niku putune niku kongkon ngitung duweke niku. Hitungan le duweke pira. Nek luweh teko 50.000 misalipun kok 100.000 sing 50.000 niku dikengken nglebokaken teng kotak masjid. Setiap
luweh teko 50.000, kok misale 50.000 luweh kok iki 20.000, sing 20.000 dikongkon nglebokno teng kotak masjid. Lah niku piyambake itu nggumun. Lho Mas, kok iso ngono? Lah ngaten lho, mbah niku lak uta. Dados tiang niku nek tumbas tempe, ngaten niku mbahe kan namung ngene, mangke susule gajule jenengan pendet piyambak nggih. Lah wong iku rata-rata angger tuku niku pun jenengan pun pas Mbah, padahal diluwai. Mpun pas Mbah ngaten. Akhirnya setiap pulang niku, lah kena apa kok luwih teko 50.000? Jirine mbae. Lah wong aku ki modalku 20.000. Dadi nek wis bathi 30 kuwi wis cukup. Subhanallah. Luwih kuwi berarti kuwi luweh kuwi Gusti Allah sing maringi. Lah nek Gusti Allah maringi kuwi ya tak balekno nang nggone masjid omahe Gusti Allah. Coba jenengan masyaallah. Nate niku cerita putune niku dihitung 350.000. 350.000. Pinten sing dilebokno masjid? 300.000 ku teng kotak amal. Insyaallah. Sakniki enten to tiyang kados ngaten niku. Piye supaya tok bathi sak akeh-akeh. Lah yo ngaten lho. Ora enek jam sakniki. Oh, to lah piyambake niku ngaten. Sing unik malih, ternyata sampai di rumah. Dados ini kan putune sing ngancani sing asli niku namung setunggal. Ternyata di rumah niku enten 3 malih. Lah niku anak-anak yatim. Tanggane kebakaran sing nampung niku Mbah Jum niki. Masya Allah. Lah sing unik malih napa? Piyambake niku lan mboten sekolah, ket lahir niku uta. Ket lahir niku uta, Mbah Jum niki mripate uta. Lah niku piyambake Allah kok wis bar jam 7 niku ceritane. Piyambake niku ternyata nggih cara ngaten dukun pijet. Dados sering di napa kongkon nek lare alit niku panas apa kan mijet biasanya mbah-mbah ngaten niku. Mbah-mbah ngaten niku. Lah ngaten kan wong jenenge wong niku kan percaya wong kados mbah kula angger wong teko kate dipijeti ya ngering ora dipijeti kuwi ora mari. Kan enten nggih ngaten niku mbah-mbah ngaten niku. Lah ngaten niku tiyang pokoke angger anake lara teng niku kan mbahe niku mboten nate ngomong niki pira-pira, pokoke ditampa. Lah jenengan pirsa. Dhuwit sing saka niki, saka mijet niku dikengken kalih putrane nggih nglebetaken teng ngene kotak amal. 100%. Lah ditangleti Mbah, jenengan niku mijet wong jenengan disukani niku. Kok jenengan jirene apa? Lho aku mijet niki lak sakjane aku ora iso mijet. Lah nek wong ki mari lan krana Gusti Allah. Mijetku kuwi kan ya mergo krana Gusti Allah sing mareni. Dadi kuwi ngono duduk dhuwitku kuwi ngono dhuwit Gusti Allah. Allah. Dadi 100% niku dilebetaken teng ngene kotak amal. Coba jenengan. Sakniki dibandingkan dengan zaman sakniki. Wong pe sekarat malah tambah bayar larang kok. Nah saiki bisnis wong ngape sekarat ya akeh. Gitu. Piye supaya wong lara tambah enek carane. Mbah Jum niku wonten sampai sak malih subhanallah. Wong ngantos kula ni kanca kula mbah-mbah sepuh. Enten mbah-mbah sepuh. Ning ngomong kalih kanca kula ngono. Nyun sewu nggih niki termasuk agen sing nakal, agen umroh nakal. Nggih dimotivasi untuk umroh, tapi kurang mboten napa-napa Mbah, jenengan anggih sertifikat omahe jenengan wonten napa-napa. Astagfirullahaladzim. Sampai akhirnya bermasalah lho, kuwi sertifikate digawa karo agen umroh. Lah ngene iki kan yo mblidhuki lah jenenge. Wong wis pengen ibadah sing dilidhuki nyun sewu. Tujuannya tahu persis apa tujuan hidupnya. Kados Mbah ngaten iki masyaallah, wangel tujuan uripe namung ibadah kepada Allah di tengah kondisi yang seperti ini. Bapak Ibu sakjane nggih tasih enten malih kok. Akeh sen kanten wekdalipun ingkang sampun mboten cekap. Kula tambah setunggal mawon. Sing nomor kalih wong nggadah tujuan hidup persis. Mudkhalasidkin wa akhriji mukhrajasidkin niku cirinya dia punya arah seperti kompas. Dados nyun sewu niki gambarane ulama ngaten. Gambaran sederhana, wong niku nek nggadah tujuan hidup, jenengan misalipun wong jek enek enten kompase niku kaya enten alarm. Misale contoh nyun sewu. Jenengan nek ngangge GPS numpak mobil keliru, ini kan enten unine notifikasi. Balik kanan lagi, ngeten.
Kan ngaten nggih. Karena 300 meter Anda belok kanan. 300 Anda belok kiri. Niku enten arahe. Umpama kok kleru, niku lho enten sing ngelingno. Enten sing ngelingno. Lah urip nggih ngaten niku nek tujuanipun ibadah jenengan. Mulane nyuwun sewu kadang-kadang Anda sudah sampai, samping Anda rumah sakit jiwa. Saat ini cacane digawe guyonan. Hati-hati sebelah kanan Anda rumah janda. Rondo ki ora apa-apa ta nek masalah apa saiki digawe dolanan nyuwun sewu. Tapi saat ini yo parah marah yo rondone yo joget-joget bareng nang ngarepe TikTok bareng ngene iki lho. Ngambek nulisi janda anak satu siapa saja yang serius. Lu ngono ki lho bareng didol awake ngono iki akhire terus image elek nyun sewu. Akhirnya terus jadi guyonan nyun sewu. Lah notifikasi menjadi penting. Umpama jenengan keliru kados dene kula nyun sewu nate badhe teng ngene Pantai Remen teng Tuban niku. Bareng nganggo GPS niku nglewate niku mboten dalan sing asih tengah-tengah sawah terus iki piye iki tenan to kira ini. Akhirnya kemudian tanya orang giliran kemudian sampai tiba iki balik iki sisah sini jenengan yo Mas mangke mboten usah lewat mriki mangke jenengan lewat mriko lho. Oh ya Allah dadak dalan ki luwih gedhe asline dalan iki kene lah kok lewat GPS sing salah yo saya. Artosipun apa? Tetep enten sing ngelingno mangke. Terus tujuan kita sepanjang ibadah kepada Allah, fa insyaallah tetap akan ada berada di jalurnya. Kadang-kadang kita belok ke kiri mungkin salah, akan ada yang membenarkan kita. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, mudah-mudahan yang sedikit ini bisa bermanfaat untuk diri saya sendiri khususnya dan juga hadirin sekalian. Monggo kita tutupkan tiwausan istighfar 3 kali. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihah.